lagi mantap lawan Biraman kangge Mas Tahadi sing duwe gandrung piloyong orang ketinggalan kangge Big Boss Wiramandala Ibu Haja Nini Dewi Fuji Harga Bunda Haja Nini ayane dina bunda ne denok nok disinat nasari Mimi Haja Nini sing denok cinse Mama Haji Budi wong tani Mas Radit Budi Prasetya sing di bulan bareng Mama Kumu nok disini gede cinta dek kakang ora bakal apa paling berpaling lawan membaton apa bisa dipercaya ucapannya banding mati ning kakang aja ingat supi bapak ini cinta disini cinta sejati jari orang bakal lali demenan sing bengen kian di kawin wong sejen ora bakal kata angin ok isi sing aran ngiringan kula gelem kawin cuman karo sampean angin ok yang rokok isi cinta pertama jari orang Mama Nenela bos dimsum Mama Nenela bos dimsum Mama Nenela bos dimsum cuma demenan baik sampai nurut ning wong tua kula kawin karo pangkat mamaku tawasari Kangge mamaku tawang sari mamaku kalisari Mamaku rojikin sing diajak dihormati sedayane kangge anak putu sing ana ning tawang sari Bukia sebise di acara Baldang sandang pangan kecukupan nanggo mamaku wong warung ketinggalan nah nganggo sapa mamaku wong warung papa yang ujian papa ning hujan bakal menyang wadai pusko diwenci gue demenan durung kelakon Desa sumanti warung mamak seberang kas maran ning wong ayu kakang kita Mama Nenela bos dimsum bapak panitia mamak Mama Nenela bos dimsum Kangge masyarakat ayu anake mamak lawe wadai pas duwe demenan durung
irah mandalan paling nonton wong loro disaksini sinare bulan Kanggo kang aku rek wedi kang aku yen kula duwe lagi sampeyane duwe rapi cinta sejati ora kudu